Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bocah-bocah, dina iki dhewe bakal sinau babagan ukara lamba. Sadurunge njlentrehake babagan ukara lamba, ayo saiki sinau dhisik babagan unggah-ungguh basa. Yaiku dipérang dadi loro, ngoko lugu lan krama lugu. Ngoko lugu yaiku ragam basa Jawa kang dumadi saka tembung ngoko kabeh. Panganggone yaiku 1. Marang sapadha-padha sing wis raket banget utawa sapantaran. 2. Yaiku wong tuwa marang wong enom. Krama lugu yaiku ragam basa Jawa sing dumadi saka tembung krama kabeh. Panganggone krama lugu yaiku 1. Marang wong sing diajeni utawa dihormati. 2. Wong enom marang wong sing luwih tuwa. Banjur saiki ngrembak babagan ukara lamba utawa ing basa Indonesia diarani kalimat tunggal. Nalika ngrakit ukara lamba, babagan sing perlu diwigatekake yaiku jejer, wasesa, lesan, lan katrangan. Jejer yaiku wong kang nglakokake pakaryan utawa diarani subjek. Wasesa yaiku pakaryan kang dilakokake dening jejer utawa diarani predikat. Dene lesan yaiku barang sing diwenehi pakaryan utawa objek. Katrangan iku kapérang dadi akeh jenise. Kapisan yaiku katrangan panggonan titikane nganggo tembung ana ing, menyang, lan saka. Katrangan wektu titikane tembung wingi, mangsa, saiki, sesuk, sok ben, biyen, lan sadurunge. Katrangan piranti titikane nganggo tembung nganggo, karo, kanthi, lan mawa. Katrangan cacah titikane tembung satitik, sakabehe, lan akeh. Katrangan akibat titikane tembung mula, wusanane, jalaran. Dene katrangan syarat titikane tembung angger, saumpama, yen, waton. Banjur keterangan sebab titikane amarga, karana, lan jalaran. Tuladhane kaya ing tabel iki. Pola JW utawa jejer wasesa, ukara ngokone Bima lunga. Ukara krama lugune Bima kesah. Bima iku jejer, lunga, wasesa. Pola JWL ukara ngokone Bima tuku gula. Ukara krama lugune Bima tumbas gendhis. Dadi jejere yaiku Bima, wasesane yaiku tuku, lan lesane yaiku gula. Pola JWK ukara ngokone Bima mulih jam 2. Ukara krama lugune Bima wangsul jam 2. Bima kuwi jejer, mulih, wasesa jam 2 katerangan wektu. Banjur pola JWLK ukara ngokone Bima tuku gula 2 kilo. Ukara krama lugune Bima tumbas gendhis 2 kilo. Bima jejer, tuku, wasesa gula lesan 2 kilo katerangan cacah. Jinise paragraf manut wujude ana 3, yaiku paragraf deduksi, induksi, lan campuran. Paragraf deduksi yaiku paragraf kang ide pokoke manggon ing ukara wiwitan. Dene ukara-ukara liyane minangka ukara penarang utawa penjelas. Tuladhane kaya wacan iki. Dadi ide pokoke yaiku Bima lunga. Saiki paragraf induksi, yaiku paragraf kang ide pokoke manggon ing ukara pungkasane paragraf. Dene ukara-ukara liyane minangka ukara panerang.
Tuladhane dadi ide pokoke manggon ing ukara mburi dhewe, yaiku tembung tuku gula. Banjur paragraf campuran, yaiku paragraf kang ide pokoke ora katulis kanthi terang-terangan utawa tersirat. Coba gatekno tulodo ing wacan iki. Ide pokoke yaiku Bima seneng atine. Saka ngendi iso weruh yen Bima iku seneng atine? Saka ukara-ukara ing paragraf kasebut. Yaiku nyeritakake aktivitas Bima saben dina sing katon seneng banget. Nah, saiki tugase gawe ukara kaya pola ing tabel iki. Banjur tugase difoto lan dikirim menyang link. Kita pungkasi pasinaunan dina iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.